Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasik semangat. Dorong ngantuk. Kebacut jenenge ngantuk iki gak ngantuk. Ada produksi wae. Nggih, matur suwun sanget bapak-bapak, ibu-ibu dusun Karangasem nggih. Utaminipun kagem Pak Polo Arif kalian ketua panitia Pak Cukup, mugi-mugi ruah dusun dalu menika kantuk ijabahing Gusti kabul kajate. Sing lara ndang cepet waras, sing duwe utang ndang cepet lunas, sing duwe anak muga-muga kabeh pinter kabeh. Telu ya. Tuku jamu diadai ceret nang Madura nyangking oncor. Awake lemu gak gelem diet bareng mengkurep kaya kompresor. Iku munu bojoku dhewe. Bolongane ciut prawan Karangasem ambune wangi. Ana sing enting-enting ngene, ayo ngomong oso. Wangi. Kate budal ndelok ludruk kae minyak sak botol dientekno kok. Urip nomor 1 dolor aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah aja dilakno. Aja sampe lali sak tindak laku peno lan ayo mituhu lan sing sing nomor 2 dolor bekti karo wong tuwa lanang wedok munu pepunden kita wong tuwa lanang wedok iku sing ngukir jiwa lan raga uga sing mujudna penono alam aja lali karo sing
nomer 3 bektiya karo bapak ibu guru merga bapak ibu guru iku sing maringi ilmu uga sing maringi dalan kanggo sing mlaku sing nomer 4 rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga mula kesatuan ayo diutamakno nek peno rukun tukar padu gak ono kadang-kadang iso ngomong gak iso nglakoni contone niku kula dhewe niki esuk-esuk geger karo bojo mergo gak tak blanjani waktu njaluk dhuwit aku ngomong I have no money terus gegeran karo tangga cek isine bareng tak tuturi bojoku mangkel atine terus moreng-moreng ngomong gak genah karepe dhewe aku dicokot pas kene endase lele salah karo bojo niku sing rukun napa malih sakniki jaman umek teng Jakarta banjir kapanane wong ilang 84 teng Cisarua niku mung sampean kedah bersyukur teng mriki mboten wonten banjir sampai kapan mugi-mugi Karangasem gemah ripah Rojinawi wis gak ana apa-apa sepenting rukun kuncine niku tok nek mboten rukun saaken mangkin rejeki kate teko boleh wurung monggo mantun ruwah dusun niki didandani sing biasae gak wawu mbek tangga mulai wawu butuhe napa sak waya-waya gak duwe lombok nang tanggane duwe lombok ayu sak waya-waya gak duwe iwak ayu sak waya-waya gak duwe beras dari tanggane ngene kok gak wurung gak ngono niki nyambut gawe tah gak ayo mas oh nggane dangdute anake kaya ngene kok. Jula-juli kaya tebu niku lho, Bu. Pangan esuk ya enak, sore ya enak, awan enak apa maneh bengi. Ambek rengeng-rengeng niku dipangan tambah enak. Paling enak dadi seniman, tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane kurang kaya aku banting haluan aku nyoba buka peracangan kayane rada lumayan saiki kelakon aku dadi juragan aku soge kendel wingi nang Malang kulaan apel dhuwitku akeh tak tumpuk kandel saiki dhuwit entek tak gawe mangku pureng
mung semanten kidungan kula menawi lepat porong kareso ditinggal awe-awe sing ngedung kancane dhewe. Alhamdulillah kalau ngeten iki seneng. Cara Pak Polarip nggih seneng wargae guyub. Mula niki napa kok nanggap Budi Wijaya. Pak Arif ngerti selera arek nom-noman sakniki. Budi Wijaya mampu menjawab tantangan zaman. Tradisional tetapi penampilannya luar biasa, kekinian. Siapa lagi kalau bukan Budi Wijaya? Satu artis yang luar biasa. Setelah ini kondang di Australia, kapan hari ke Hong Kong akan hadir ke hadapan Anda. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Selamat malam Karangasem. Selamat malam Karangasem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, luar biasa Mas Roso. Apane? Loh, yang berkatu apa nih? Luar biasa Mas Roso. Luar biasa malam hari ini warga Karangasem tempuk dadi siji nglompok nang kene. Ngelompok nang kene dadi situ. Wes. Iya, kabeh madhep nang kene. Gak madeg nang kene kadang mandang ah. Ana sitok sing ngadhep nang mburi kok lho. Endi so? Oh ngoyo iku. Oh ngoyo. Ngadhep nang mburi. Walah bek gopo mulai kok tenan anu. Glon, Apa? kompak rukun wargane panitiae klambine padha kabeh. Menunjukkan keberhasilan seorang pemimpin. Seorang pemimpinnya so. Pak Polarip panitiae Pak Cukup. Mbak cukup. Mengkono nempong nang kene. Iya. Ngalembono ka wong kene. Ah, Iya. Tuku apem nang pinggir sumur. Cakep. Warga Karangasem tak dongakno muga-muga panjang umur. Rumah. Tuku apem, ngombene es nanas. Warga Karangasem muga sing diutang tak dongano ndang lunas. Amin. Tuku asem kok nyangking ruji. Cakep. Muga-muga warga Karangasem tambah akeh rejeki. Omah. Mangan apem ketiban ondo. Cakep. Muga-muga ya Allah main nang Karangasem aku mulai nggawa rondo. Potonganmu rondo tok ae. Lah, gak apa-apa sesa. Lah kok nek milih rondo lah prawane lah gak payu. Lah prawane wis ana sing duweni aku tak golek rondo-rondo. Kaya rondo. Ngono ku sing klambi top apa kudungan abang iku ya rondo lho, Sok. Sing ndi? Ika kudungan abang guyu. Abang apa pink? Abang. Akeh sing pink ya. Jajar loro iku kudungan abang kare ana. Oh iku ah. Masalah aku teko modho celek. Iya. Wis guyang-guyu mesem-mesem. Seneng awakmu. Kaya gila. Loh, kok gila ya? Seneng karo awakmu. Seneng ta Be ambek aku Be. Sampeyan seneng kali Mas Wanton apa mboten? Krungu aku pengmu. Lho, Seneng. kon kupingmu kok rada budhek ta ya apa kon niku? Seneng ancene. Rungokno ta, Bu, Mbak sing kompak nggih, sing kompak. Sampeyan seneng kali Mas Wanton apa mboten? Loh, Rungu akon. tak takok dhewe. Takono. Ibu-ibu, bapak-bapak aja melok-melok. Aku takok ibu-ibu. Ibu-ibu, mbak-mbak. Jenengan seneng kalih kula napa mboten? Mboten. Alhamdulillah. Kok alhamdulillah. Iki menunjukkan wong kene iki kompak. Kompak, bener kompak. Kon ruso? Apa? Aku iku mang mrene iki ya tanggapan, ya nostalgia. Nostalgia. Ya Allah, Maksudmu nostalgia kon eling sesuatu yang sudah lampau. sudah lampau. Mm. Aku biyen iku sekolah kene iki lho.
Ngarep iki. Kon sekolah nang kene. Sekolah kene. Kon sekolah kene. Sumpah iya. Oh, setahun nang kene berarti. Aku nang kene suwe. Kenal wong kene berarti. Lah gak kenal ya apa. Aku modern jelek karo sepeda mlebu mrono. Barang nang jero dibungoki arek-arek wedok-wedok nang jero kono mang. Tawantong. Dikongkon mangan aku iso. Kon dikongkon mangan. Iya. Berarti saking akrabe. Saking akrabe tak delok beluk. Wah, teman-temanku aku ngene. Teman-temanmu sapa ae? Koncoku SD. SD. Sampai saiki mang petuk awakmu. Petuk aku kenal. Berarti sik apal awakmu. Sik apal iku mang. Sapa? Lika. Ndi Lika iki rek? Lika nang kono mang. Ayo Lika ngacung. Lho iki. Lika nang kono lho. Lika nang kono. Bagian apa? Aku mang dikeki mangan. Oh. Wong tak kon nang kene bagian apa kah? Ya sing ngene kita ngepek-ngepekno arek-arek. Aku dikeki sego rawon. Oh, dadi Simonan. Iya Simonan. Mari ngono, mari mau mangan, aku ceguken sok keselek. Kon keselek. Lah awo dikirimi koncoku es teh. Kancamu ngirim awakmu es teh. Ngirimi aku es teh. Ya arek kene. Iya. Iku kancamu biyen. Koncoku. Sapa? Rupiah. Rupiah. Aku gak mbok kirimi sik Rupiah. Saiki lho rondo ya sakno ya. Iya ta? Nggih rondo nggih. Lha kandhane kok gak percaya kan. Rondo. Anane ro aku soalnya aku koncone. Kon biyen. Iya. Tapi lak iku tok kancamu. Ya awo. Sapa sing seneng karo kon? Sing nyambel iku mang ya apa? Sing ulek-ulek. Lah, iku biyen ketua kelas. Aku gak suweneng tapi judes kok. Iya, mang ulek-ulek ambek nyanyi tambal ban kaya megal. Makane iku mang ro lagu jarane dhek ngawulek mek ngawin. Iku ya kancamu. Kancaku. Akrab biyen. Akrab dong. Sapa? Suparmi. Kancaku SDB temen gak bojo aku. Cek apal ya. Gak apal ya apa? Iku kancamu ya. Kancaku. Ya wis iku tok. Lah sing kora-kora. Sing kora-kora. Sing kora-kora. Ya kancamu iku. Biyen iku ya dibuli arek-arek entek-entekan niku. Saiki ya dadi ayu ya aneh. Saiki wis ayu. Iya ayu. Nang ndok kene. Nang kene. Sapa? Konami. Yupon. Konami. Kaya kalu duwe gendaan kaya ngene. Kanca kok gendaan. Oh, kanca. Iki iku tok wisan. Barang aku mari mangan metu tak dekek. Aku metu rek mlaku-mlaku golek es aku ngono. Paramu ndolek angin. Heeh, golek angin. Lho aku dibengok arek wedok-wedok. Arek ana sing bengok kon. Ana. Sapa iku? Pacarku biyen. Biyen pacarmu? Iya. Saiki wis dudu. Dudu. Tapi arek ana. Ana. Sapa? Ngatemi. Mi. Sik dodol rujak kon mi. Wis mulai ngatemi, Mang. Ngatemi. Ngatemi ku Iku ya kancamu. mantanku Mantan. Lu. Mantan pacarku biyen. Biyen. Ya wis ngatemi ku tok. Tapi aku putus sampai ngatemi kok. Kok iso putus? Gara-gara aku selingkuh biyen. Iku lho wong lanang iku aja ngono, aja gampang selingkuh. Wong wedok iku duwe ati nurani. Kok iso kon selingkuh iku lho? Aku selingkuh soalnya ana sing luwih ayu Ana sing luwih ayu. Iya. Arek yo nang kene. Mang jarene nang kene, Mang. Kira-kira sik ana ta enggak? Koyoke ana koyoke. Heh? Ana kok koyoke yo. Selingkuhmu biyen. Iya. Sapa? Suciati. Loh, Suci. Endi? Mulai. Suciati lho ya rondo saiki ya. Ya Allah. Iya ta, Bu? Rondo, Bu. Mulai. Umur pinten? 12. Lho ya Allah, aku petuk iku mang panggling. Kok iso panggling? Biyen wayu ginu-ginu, lah iki mang untune situk gak enok. Masalah. Mari tiba. Tapi aku gak iso suwe mbek Suciati, Bek, temen. Kisah cintamu karo Suciati gak suwe. Gak iso suwe gara-gara bapakne gak ngerestui. Bapakne gak ngerestui. Gak setuju. Gak setuju mbek aku. Iya. Akhirnya aku ambek Suciati dikenal lo koncone. Ana koncone. Iya. Sing seneng karo kon. Seneng ambek aku. Aku ya gelem so. Kon akhirnya gelem. Gelem. Kon memadu kasih. Dadi pacar. Pacaran. Sopo? Wiwi. Ana abu wong iku. Wiwi. Rondo ya. Kandhani nasibe mantanku saiki ku rondo kabeh. Gara-gara nolak kon. Gara-gara nolak aku. Kok coba kon karo kon? Ambek aku. Lah sing soro.
Kok tambah gak enak ngono. Wong uripku dhewe gak karu-karuan ngene. Suci ati. Heeh. Iku wis rondo. Rondo. Ana maneh. Iya, iki sing paling berkesan, So. Iya. Masalah dhek cinta banget ambek aku, So. Tapi aku biyen mo aku. Lho lah apa? Soalnya aku jek cinta mbek Wiwi. Kon sik cinta mbek Wiwi. Iya. Terus Tapi ya tetep tak pacar ae, So ya digawe seling-selingan ngono supaya iso berwarna-warna ngono lho. Oh, kolaborasi. Iya. Iku iso ono areke. Ono. Iki manang kene. Mang jare ngarepe son areke mang. Seneng nduk ngono ta? Iya, Mang. Oh, seneng hor kaya arek iku. Koyoke. Sapa iku? Kanti. Kanti. Kok ndi ti? Lah ngono ya. Lho bener kan dari ngarepe son. Munggah ti. Kanti. Sayang. Ya Allah. Awakmu kaya melok rondo pisan saiki ti. Iku ya rondo ta? Kok ya Allah. Panggil aku. Wis gak tau make upan tadi. Wah, arek sik wayu ginu-ginu ngono arek. Ya wis iku mau to. Mecucu kaya ngono kok. Ginu-ginu ku piye iku lho. Iku gak mencucu. Untune loro. Untune loro. Wis. Iya. Aku kon tak critani. Pas aku pacaran ambek Kanti, Iya. masalah padahal jek jam 8 bengi lho aku, So. Iya. Digerebek ambek wong kene aku, So. Wong kene iki memang disiplin. Iya. Kon paling kebengen. Jam 8 aku digawa nang balai dusun. Dikarak kon. Karak. Untunge pamanku nang kene dadi linmas anggetamu. Pamanmu nduk kene? Iya. Dadi linmas. Dadi linmas. Sopo to? Parman. Pak Parman. Parman iku Pak Lekku sampean takok. Ketoke sing markir motor iku mau koyoke. Wong ya apa wonge? Wonge gede dukur untune bogang. Tapi ya apal karo kon. Heh. Apal karo kon. Apal mangkene petuk iku mang lali soalnya gak tau petuk. Pamanmu iku. Pamanku. Oh iya. Terus sampai pamanmu ya apa? Ya kaya apa konres sampe Kanti. Goyang-guyu Kanti. Hah? Ya, pokoknya apa jare pamanmu pokoknya. Wong kene iku dontokan so wedoke wayu-wayu ngono ya. Lho, wong wedok nang kene iki rukun-rukun. Sapa? Lho, wong wedok-wedok delon ta kaya ngene. Gembul wedok, gembul wong wedok. Rukun wong kene iki. Rukun jare sapa? Lho. Rukun nek nang kene, nek nang omah dontokan halah-halah ro tanggane nggih gelangan emas mencep. Ngene. Apa? Alayu paling gelang palsu. Wong wedok-wedok iki. Wong wedok-wedok iki. Tapi kono aja ngenyek wong wedok-wedok. Ya apa? Lho, wong wedok-wedok iku minangka ibu rumah tangga. Kon tru wong wedok iku nek gak ana wong wedok kon gak lahir. Pemimpin bangsa iki gak iso lahir. Negara rusak nek gak ana wong wedok. Berarti maksudmu aku gak lahir nek gak ana wong wedok. Gak iso kon lahir. Wong wedok itu nomor 1 sak dunia. Ya apa? Ibu adalah di bawah telapak kaki ibu ku ada surga. Surga di bawah telapak kaki ibu. Kon krungu ta enggak? Swarga iku nang nisor telapak kaki ibu lho. Wong wedok lho. Nek gak ana wong wedok, jelas kon ya gak iso dadi wanto. Gak iso munggah swarga kon. Lho, iya, nggih Bu nggih. Nggih Bu. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Lah jare sapa? Kon ngomong jare nek gak ana wong wedok gak iso lahir. Gak iso lahir. Lah terus perasaanmu wong wedok nek gak ditengi wong lanang apa iso meteng? Ya gak iso. Tetep wong lanang nomor 1 nek alam donya iki. Nggih wong lanang nggih. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho, tetep wong lanang so. Bu, ewang ngono aku, Bu. Ya apa kon? Kalah banter sampean luwe akeh, Bu. Ya apa sampean niku? Gak masalah ngono tok. Ya apa? Nek gak ana wong wedok, saiki kon nyambut gawe, kate budal isuk-isuk, apa kon? Ngombe kopi. Sarapan. Sarapan kon nek gak ana wong wedok, kon kate mbadhok apa kon, Tetep wong wedok itu utama. Wong wedok sing nomor 1. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Halah. Kon tak kandhani. Ngapa? Wong wedok adang Ya. gawe kopi. Ya. Nek wong lanang gak nyambut gawe, gak ana bayarane, gak duwe dhuwit. Sing digawe adang gawe kopi ku apa sok? Berarti Apa ndasmu kate didang? Ya tetap wong lanang. Di dunia ini laki-laki paling istimewa. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang.
Wong lanang. Wong wedok iki ndi suarane wong wedok iki rek wangono aku rek. Wong wedok kademen. Apa kalah aku rek. Mbah Sikon pinter nyambut gawe. Apa? Mbah Sikon hebat olehmu kaya. Tapi nek kon duwe bojo, wong wedok sing gak iso dadi daringan, gak iso mengelola keuangan, rusak rumah tanggamu, entek donyamu, kelakon melarat nek wong wedok gak pinter ngelola keuangan. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Jare sapa wong wedok pinter ngelola? Kenyataan. Nyatane aku nyambut gawe tak ewangi rino wengi. Blonjo tak kekno kabeh. Bojoku minggat digawa lanangan. Kon kok curhat kon. Gak curhat, kenyataan. Wah, kenyataan Wong apa? wedok gak kena dipercaya. Kapak-kapakno di dunia ini wong lanang nomor 1. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Lho, krungu aku bingung. Kalah. Pisan kas Bu sing buanter Bu ya. Ewangon sing buanter. Ngene, Ojo kon nyambut gawe ado, kon kesel-kesel, bengi-bengi tengah wengi kon mulih. Kepingin ngelepas stres. Munggo kon tutuk omah terus bojomu gak gelem brai terus mengkurep ae. Ayo, gak tambah lompo pikiranmu. Tetep wong wedok itu utama dalam rumah tangga. Nomor 1 tetep wong wedok. Hidup wong wedok. Sing banter, hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Jongor kon. Wong lanang salam dunya tak kandhani. Wong lanang nyambut gawe esuk mulai bengi keringet notos gak karu-karuan. Mulai bojomu mengkurep dasaran dobel-dobel. Gampang. Ah ya bongko kon. Halah 150 oleh api. Lah apa kon katene? Gak kurang akal wong lanang, gitu wong lanang. 150 oleh api sumpah yo. Ketara kon mari mampir guk kulon kuno. Apa? Iki penyakit apa maneh sing teko? Hehe. Kau ndak rong ta ngecem wis. Wong wis tuwek-tuwek, ngecem sae. Tuwek matamu. Ojo to. Ojo to. Aja. Wah arek sing nom meger-meger jare tuwek. Apane? Wong arek iki mono benere, awak dhewe termasuk tuwek kono benere. Iya tuwek kok iki. Wong arek potongane kaya kepik emas ngene kok. Ya baba. Oh, tak Apa kok? jongkir kon kok. Lho. Toh, Kok ojo ngene ta? kon aja ngawur kon to. Lho, iki anake wong kok mbok gaweane. Aku nanya. Emosi, aku emosi tak belani, kon tak belani. Sabar. Iya tak belani. Sabar. Baru mangsamu kon wani ta kon? Kok mencicil apa kon? Gak, So. Wani ta kon? Gak. Ayo, wani. Oh, gak, So. Ayo. Oh, gak. Ayo. Oh, gak. Kon tak banting pisan kon kok. Kon tak banting lho kon. Aja, remek lho. Rumang sami apa mau dempet nih. Kenalno jenengmu sapa cek ro wong kene? Weh. Jenengku lah. Ya. Jenengku Gepeng. Hei, suwe gak petuk nang ndi ae kon. Wah, sibuk aku. Sibuk apa? Nyambut gawe ta? Enggak. Oh, belajar. Enggak. Lah kon lapo? Berburu batu giok. Apa? Batu giok. Berburu batu giok. Iya. Kon iki turunane apa? Hah? Turunane apa kon? Turunannya Kaisar. Kaisar apa? Kaisar berkelicot. Wah, wes, gak bisa nyanyi. Aku yang menyanyi, Bian. Ya, apa menyanyi? Wong nyanyi ku ndelok potongan. Kaya aku potongan ngene nyanyi suarane enak. Wanto ngono suarane enak. Lah kon lho potonganmu kaya kura kelelep kok kate nyanyi. Ya baba. Lho. Lah apa kon? Kok suwe-suwe kok kaya DJ ngono. Wewong ngono. Potongan tuh kayak arek pang wisan. Apa? Arek pang. Pange apa? Pangringan manuk. Wes gak nyanyi. Wes, gak nyanyi. Apa nyanyi lagu barat? Nyanyi? Lagu barat. Cocok wis. Ya, lagu ini Michael Jackson. Oh, cocok. Michael Jackson. Oh, why do you love me ngono iku? Ya, wis meneng. Iya. Baik, hadirin yang berbahaya. Oh, cangkemmu berbahagia. Ya berbahaya. Lah kon ngomong berbahaya. Wong cangkemmu. Kon mang ngomong berbahaya. Berbahagia. Ya berbahagia. Kon berbahaya. Wong cangkemmu.
Toh, aja kasar kon niku. Kasar lu. Ngarep to. Ya, baik hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu dari Michael Jackson Yes. yang berjudul Tak Gendong. Ya ampun. Lagu Michael Jackson tak gendong. Dek, Tak gendong itu dudu lagune Michael Jackson. nduk, Dek. Itu dah. Iku ngono lagune Mbah Surip. Tuh. Ngono lho. Michael Jackson untung ngene. Toh, aja to arek iki melur to. Toh, aja Arek iki melur. melur. Arek iki mengkerik oh. Mengkerik lho, ngene dikeki sama, diunjukno wis dadi arek iki. Rayangan aku. Wis aja. Mbak Surip, tak gendong. Mbak Surip. Mbak Surip. Baik hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, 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 two, three, four. Selamat malam teman-teman. Wah, apik ya to ya. Wah, enak kon. Enak kon, Dik. Enak kakimu enak. Lah iku mang. Tak gendong rek, lapo unjil iku. Waduh, Mas Amrip. Ah, ya ngono. Mas Amrip, Sing halus sing ngomong. tak gendong Mas Amrip. Iramane rock. Hok, omong hok. Ya ramai hok. Iya. Kok koyo setatane motor hok. Iramane rock. Oke, baik hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, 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 two, three, four. Wah, enak deh. Enak. Cocok ambek suara. Sumpah. Nah, apa Kapo? Toh. Wah. Ayo wis ngono ae, ngono ae, ngono ae. Tak gendong Mas Amrit. Lah apa pencak iku? Apa mencak cengelmu ah? Ya. Ngomong ngono, tabone sing enak Mas, engko tak kei apa ngono lho. Tak boleh sing enak engko tak kei. Apa? Kon kei apa? Sensor. Terus apa dah? Baik, hadirin yang berbahagia. Malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, one, two, three, four. Tak gendong kemana-mana. Oh tak idoni kon broncet kon kok. Ola apa tak gendong gak manak-manak iku lho. Baik, Tak gendong kemana-mana. Ngono lho. kemana-mana. Poclok arek iki. Kemana-mana. Kemana-mana. Lah apa gak mana-mana itu? Lho kok ngono lambemu ngono kok. Lah baiklah. Ya apa-apa. Lho. Baik, malam ini akan saya nyanyikan sebuah lagu yang berjudul Tak Gendong. One, two, three, four. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana-mana. Enak toh, mantep toh. Daripada mbok antar, engko mbok perkosa. Mendingan tak antar dhewe. Engko tak sogo. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Where are you
daripada numpak pesawat engko lugur terus modar. Mendingan tonton Ludruk Budi Wijaya. Longgo bareng pacar. Hei, awas orong-orong. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ayo kowe. Gepeng. Awake bongkreng. Ayo kowe. Gepeng. Lambene sombeng. Ha ha ha. Wala-wala nyanyi semaput. Kon iki adane nyangking tikus e kon niku. Nyanyi semaput gua. Ta. Arek kok Nyanyi kok semaput. mbok cengkewing kaya ngono iki. Masalah. Sesak napas. Arek kait waras mbok drong-drong. Lho awake adem panas. Sesak napas aku. Kenapa? Betul, napas buatan. Napas buatan. Napas buatan sayangku. Sayang. Lho, Alah, tiba maneh. Iki engko calon pacarku gorong dadi bojo legrek Lah, pedhot sithik-sithik. arek kok melur ngene. Ya apa? Sayangku. Ya ampun, Peng. Ya ampun aku suwe durung ngono, Peng. Kon ngerangkul agane. Mangkane sing payu. Sing payu sing Apa sing payu? Duh, gak payu kan. Iki pacarmu ah. Iya pacarku rek. Sayangku cintaku my darling. Oh. Potonganmu kayak semut setruk. Ya bapak. Aku lo belajar karo kanca-kancamu kuwi rayuwen ngono lho sing genah. iso ngerayu akon. Iso ngerayu apa ora? Rayu ah. Heeh. Yo. Ngene lho carane, kaya ngene. carane. Monggo iki pacarku monggo. Monggo ya. Ngene lho. Ya. Dek inge. Kamu Aja suwe-suwe rek. yalah mek ngono tok ae lho. Nyontoni. Contoh. Enggak Peng nek gocer. Perumpamaan ah. Iya. Umpamane. Iki kaya pacarmu ngene lho. Sayang, kamu tahu gunung itu tinggi? Kamu kok tahu? Itu lebih tinggi cintaku sama kamu. Iya. Ses, sampean saya. Ayo, Peng. Praktekno. Sayang. Gocel kayak gini. Oh, sebelah kene. Nah. Ini terus gocel ini. Nah, terus Sayangku. iya sayang. Bapakmu jual buah ya? Kamu kok tahu? Ya be. Lho piye sayang? Goblok. Dodono to? Apa sih? Ngene lho. Dolan wanto lho. Bebe untumu. Ngene lho, wasota. Apa? Ada demek-demek. Iki ngono umpama. Umpama. Masa kon mangkel sing ngono. Kok mangkel sih, Pek? Sampai koncone kok gak tak pek. Encep titik kau nih. Tak cakar kon. Ini loh, wasota. Disawang toh, Disawang. disawang. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu tukang son horek ya? Kamu kok tahu? Karena kamu sudah menggetarkan hatiku. Lho, kaya anan PT. Ngono lho. Ayo, jajalan. Jajalan. Serius ngono lho. Serius ya? Serius. Sayang. Delok rene, kon apa delok aku tak culuk kon kok. Kono ngeliat pemandangan. Ngali ya mangkan sih. Sayang. Iya sayangku. Ibumu jualan es teh ya? Kamu kok tahu? Ya baik. Kene letak warai. Ya apa? Sayang, Ya sayang. bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Karena wajahmu itu loh seperti cetok. Ya apa? Kon pacaran wis suwe ta kon? Suwe pacaran. Ono 5 tahun pisan. 5 tahun. Heeh. Kon opakno ae arek iki, Bang. Loh, walik.
goreng tempe kon bolak-balik. Enggak maksudnya masak bersama. Oh. Masak bareng. Mm-mm. Terus jenenge wong cinta iku kan ya ngono ya. Suwayang pol. Diae berdua. Berdua. Cuma siji sing gak berdua. Apa? Cara lek dhek kejegor sumur aku ya moh. Ya bener. Ya apa pengen ngejegur sumur Aku ya moh. dijarno. Dhek cek mati jan aku ya moh to. Cocok iku. Cocok peng. Cocok akrik. Ngene lho, Cak. Iya. Rasa karo Cawanto ya. Iya, apa, iya, apa, Aku iku cinta temen karo iki. Sampean wis abot temen ambek Ya gepeng. buat teman. Sumpah abot. Lah kon ya apa peng? Abot lah wong awakmu anteng. Ya enteng. Lho kok enteng ya? Abot temen dhek ngono lho. Ya wis karepmu. Lho. Terus ya apa karep? Sampean ro. Ya. Wong tua aku iki karo wong tuane gepeng iki wadah-wadah koyo kerek karo asu. Dadi wong tuamu iku asu apa, Peng? Ojo ngawur kon. Lah cari bojomu dari pacarmu lho. Wong tuane iku kere. Oh, kere apa, Peng? Ojo ngawur kon. Lah wong tuamu apa? Wong tuaku njengkong. Buk. Lah terus Artine iki gak akur. Gak aku. Tur gak setuju antara hubung aku ambek gepeng. Berarti ditolak. Tolak. Gak direstui. Gak direstui. Ya. Sampai saiki. Sampai saiki terus piye jalan keluar? Solusine piye? Solusi apa? Berarti karepmu kepengin ndelok solusi. Halah. Solusi wong tak tahu tak coba tak tinggal minggat lho ya minggat yo. Yo ora digoleki yo. Ya. Berarti pengkuh wong tuamu iku. Ngene ae. kayak ono solusi Solusi kok solasi. Solusi. Jalan keluar. Ngene, neng iki karo gepeng. Nek kon temen-temen abot, aku sebagai kanca ya gak gelem tinggal diam. Tak dolekno dalan. Ya apa? Ngene, kon saiki berhubung wong tuamu gak setuju, kon pura-pura lara. Ya cangkem kene iki kowe gak ngekeki solusi. Ampun kerenge bojomu kan. sing penting awakmu iso rabi ambek gepeng. Ya kon niku tunggale keplek. Lho, Saiki wong loro ditambakno sampe nang rumah sakit kepengin waras. Wong waras dikon loro. inga, Apa? arek ayu, rada lemu, Apa? tak omongi. Maksudnya loro gak loro awak, Piye? loro pikir. Moh. Lho, Ya karo ngono aku susul Pak Purnomo. Duh. Ayo. lah enak kon digunduli. Piye? Maksudnya gak ngono. Ya. Kon niku pura-pura gendeng. Yo. Wis ah. Pura-pura sayang. Pura-pura gendeng. Pura-pura. Engko lek aku kadung gedeng terus awakmu katut nang wedok liya ayo. Piye? Sumpah ya. Supaya apa? Sumpah iya. Lho kok iya? Yo piye to? Goblok. Enggak dek ngono lho. Enggak, Dek, tenang aja, Dek. Cinta kita, Dek. Tenang aja, Dek. Demi cinta kita berdua. Diambung tangane. Mambu apa? Mambu terasi. Kon pura-pura loro. Aku pura-pura loro. Loro pikir maksudnya gendeng. Aku pura-pura gendeng. Terus piye aku? Carane ngene. Carane piye? Kon engko ditakoni apa ambek wong tuamu? Ya, Heeh. ngomong situk tok, aja ngomong liyane. Ngomong ora. Berarti aku muni Ora. ora. Ya, ora. Ditakoni apa ae, ngomong ora. Lah lek kon marang aku ditakoni ngene, kon cinta mati ta ambek gepeng ora. Lho terus ngono piye? Lah gak sido. Wah, kon sesat kon. Kon sesat. Mosok tak culuk mripatmu kon Ya kok. apa? Maksudnya ngene lho, sementara iki tok. Yo sementara. Iya. Lho enggak kok supaya wong tuamu setuju ambek hubunganmu. Oh iya sayang, sementara sayang. Iya. Epok-epok. Berarti ki Wis paham. aku muni ora. Pokok ditakoni apa ae, muni ora. Dicoba. Coba. Coba. Ono apa? Pepek takono, Peng. Takono. Sayang, kamu sudah makan? Gorong iki. Ampun. Lah wong ancene gorong mangan kok. Muni ora. Kok gurung Pak? Aja nek ngomong gorong mangan apa wis ngopo kok muni ora wis. Lah wong ancene gorong mangan kok Iya, pura-pura. Oh, pura-pura. Iya. Sudah takon. Takon tak takoni. Takon. Kon kate lunga ta? Ora. Nah, tok takon tok coba tok. Kon mang rene kudanan ta? Ora. Takon, Peng. Takon, Peng. Kon rene mau numpak odong-odong ah? Ora. Cocok, Pak. Wes ya. Wes. Berarti wes ya ayo. Lho. Kene ae. Sayangku cintaku, mbak-mbak. Blam-blam.
Wis saiki ngene. Aku karo Gepeng, karo Wanto tak ngule dhisik. Tak Oh berarti sering ki aku kok tinggal mulai. Oh, nduk kene ijen. Aku nduk kene ijen. Iya. Berarti cek kelihatan betul-betul Karo latihan. Kon kok ditakoni apa ae jawabane apa? ora. Nah. Yo. Aku apa ae jawabane? Ora. Wis ya? Yo. Paham ya? Ngerti? Iya. Tak tinggal. Ya, ayo. Ayo, Peng. Sayang, Ora. wis arep lu. Ayu nih rek. Ati ijenan pisan. Oh, kepethuk arek wedok iku kudune disopo sing sopan. Nuwun sewu, Mbak. Asmane sinten? Ora. Oh, paling kurang sopan paling iki. Kurang sopan lek ku takon. Sampun gak ada bojo, Mbak? Ora. Oh, dijawab durung duwe bojo sik legan termasuk. Cocok ambek aku. Umpami nggih umpami. Sampeyan dadi bojo kula. Umpama sak wulan tak belanjani 50.000 gelem apa ora? Ora. Ya bener. Ono benere. Sak wulan dikai 50.000 ono benere kan. Nek gak gelem. Mbak. Sampeyan iki lanang napa wedok? Ora. Sampeyan iki wedok nggih? Ora. Sampeyan lanang. Ora. Lho. Aduh, kecelek iki. Paling iki banci rasane. Lho, teko kene aku kok bingung. Kok karo dalan iki. Jaran. Ana arek ayu lutung ngene ketok adem. Dik. Awakmu ro sama Lea. Ora. Sama Lea gak ero ya. Awakmu ro pasar sapi kriyan? Ora. Kok gak ero sih? Awakmu gelem tak gendak? Ora. Gak ngono iki lho kok ora dos iki. Kandhanane yo ngono lho rek. Awakmu gelem tak janang hotel? Ora. Gelem tak ambung? Ora. Gendeng arek iki, popok dor. Kene kon tibaki. Wong dikon blonjo budal sobo. Digawani dhuwit 1 juta. Pesenane mbok iki mau mbok tukono apa, Du? Mbok tukono tagak? Ora. Apa kurang dhuwit 1 juta? Ora. Loh, aku iki makmu lho, Nak. Mbokmu, Nak. Kon mbok sadari apa enggak? Ora. Loh, kok tebus ora? Dok, kon tak lairno aku sesar nang dokter eling apa enggak? Ora. Heh? Ora. Mbokmu iki wedok lho. Ora. Kok ora mosok aku iki lanang? Kon mek gak percaya mbokmu wedok tak dudokno gelem ah. Ora. Gendeng anakku iki. Nduk. Kon biar iku tak lairno nyungsang nak.
Kok saiki kon malah bento pengor. Kon iki gendeng ah. Ora. Berarti kon iki gak sadar. Saiki kon iki ya apa nak? Kok kaya ngene kon iki waras. Kon waras anak. Ora. Berarti kon iki gak waras. Ora. Loh, waras gak waras. Mau tak pongor cangkemmu lho kon. Ojo ngisi-ngisine mamimu. Mamimu ku wong soge sak desa kene. Mek sampe kok isin-isino. Apa kon gak wirang? Ora. Kepingin aku iki begenggek maneh. Ora. Nang sama Lea Ora. moro seneng Ora. jarak Ora. mek ngono nang kebonan. Ora. Berarti mamimu ku gak payu cuk. Lho alando. Tolong anakku wis gendeng. Kan wis gendeng anak. Ora. Berarti waras. Ora. Berarti ana pari anak setengah beras, setengah ketan, setengah waras, setengah edan. Pak RT. Apa kok bengak-bengok iku lho. Peno iku wong sugih kok bengak-bengok. Kamu nggak tahu kalau aku CEO. Ada apa? Ada apa-apa? Lho kok bengok-bengok tolong-tolong. Pak RT tolong, Pak. Aja Pak bingung-bingung. RT tolong, Pak. Le, Pak RT tolong. nyetel iku lho goblok. Tolong-tolong ana apa? Anakku iku gak ana udan, kono angin kok kesambet. Ben tak takoni mesti ora. Berarti mamimu iki wedok. Ora. Lanang. Ora. Pitik horen aku berarti, Pak. Loro ta. Anakku loro. Aku Iki karo anak iki anjing kecilik step. loro gak sebelah ini arek iki. Nduk. Awakmu kok tangan apa ora? Ora. Ngelembrecuk jancuk. Kok gak kotangan iku lho. Awakmu iki ayu katokan apa ora? Ora. Lho, Gak apa-apa iki wedok asli gak katokan jek apik. Aku gak katokan. jare wedok. Wedok mek bengi. Ngene. Wis jelas anakmu iki gak beres. Anakku Owah, kesurupan, Pak. owah pikire. Owah pikire, Pak. Iya. Sampean tadi RT kampung kene kudu iso ndolekno tombo. Gampang. Ana wong pinter tapi gak ngetarani. Dosen, Bukan. dokter, Dudu cari wong pinter. wong tua. 50 tahun, Lho. Bukan. 70 tahun. Salah. Wong pinter iki maksudnya apa, Pak? Wong pinter maksudnya ku dukun. Waduh, dolekno piro-piro biayae. Aku penting ngwarasno anakku, Cak. Beres. Kon tak kandhani. Kon tak arus jenenge Wak Taji. Sapa? Taji. Taji ku mongsoku lho. Biyen tau dadi bayan. Saiki ndukun tapi gak ngetarani. Taji kencing manis kuru itu dadi dukun. Aja menghina orang lo ya. Taji ku dukun hebat, dukun ampuh tapi gak ngetarani. Wis gak ngurus bayiku Taji, bayiku gak tak kei duit 15 juta. Sing penting anakku waras. Taji gak butuh duit. Ada syaratnya. Syaratnya apa, Cak? Syaratnya aneh. Apa, Cak? Nek mbok kongkon nambani anakmu, nek gak gelem, tetep gak gelem. Isone gelem, tajiku nek digepuki cakut gelem. Berarti diajar. Iku syarate. Walah, Cak, gak apa-apa. Ngono ya, Sing penting anakku waras. tak celukno. Iya, Cak. Iya wis. Ingat kon ku kepacut, Nduk. Aku biyen nglairno nang dukun ta, Nduk. Ora. Nang bidan ta, Nduk. Ora. Mbokmu iki nglair nang jagal, Be.
Aku lho mboten enten dukun mriki ta, Bu. Kok ditakoni mesti ora. Tombone kok taji niku mung suku. Mas. Loh, Mas Taji. Mas Tajem. Loh. Kene Mas. Ya Allah, sepurane Cak. Selama iki aku biyen iku mungsuhan ambek sampean. Aku sayang ambek sampean, Cak. Aku sayang, Cak. Aku njaluk sepuro sing akeh. Kacau. Wong dadane timbangan kental-kentul lah dano. Cak. Aku anjene sampean iki ambek sampean iku ben gak ono akure, tapi iki keadaan darurat, Cak. Darurat apa? Anakku semleng. Sempleng kok apa? Setengah rolas. Setengah rolas kok apa? Setengah beras, setengah ketan. Oh, tadi cara beras 1 kilo kutah dikukupi gane 1 kilo. Kondang kalau kocak mek sampean iku jare dukun terkenal iso nyambani sembarang kalir, Cak. Nambani sembarang kalir. Nambani. Iya, Cak. Aku. Iya. Kono. Iya. Aku kira, Cak. Lagi sampeyan apa iku? Kacau ayo jebol iki. Anakku, Cak. Kenapa? Anakku ku kono kene moro-moro ngomong ora, ditakoni mesti ora. Anakku rada gendeng. Sing anakmu iku Anak dituwa kok sembarang ora. Pokoke sampean kudu iso nambani. Piro bayarane tak bayar. Aku gak iso. Iso ta gak? Ora iso. Iso ta gak? Ora iso. Kon tak pateni lho mek gak iso. Padahal ora iso kok, Sok. Iso ta gak? Iso ta gak? Iki ngono aja diciwir pedhot ayo. Iso ta gak? Alah, enak. Iso ta gak? Kacau. Penting anakku tambah nono. Iya iso. Anakku tambah nono. Iya lah iso. Durung ana wong tak pateni kecoba kon lho ya. Aja sampene kon musuhan ambek aku. Anakku tambah nono. Ora iso. Lho, kudu iso. Ora iso. Iso. Ora Iso. Ayo, anakku tambah nono. Kon pate nambani apa kok ambung? Iki ngono aku ki rasa nambani tak wasno dhisik, tak cerawang kok dadakno nduk jero enek apane ya iki. Kacau. Berarti ana makhluk halus, Cak. Aduh, Cak tolong Cak tambah nono, Cak. Tambah nono, Cak. Tambah nono. Iki mie aku kene sih. Aku njaluk tolong, Cak. Tambah nono supaya waras. Tambah nono, Cak. Iso tagak iki. Doamu wacaen. Doane diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Halibata sajim ha. Ya tolong, Cak. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa abang nyimpang bapak putih nyingkre. Gula abang larang gula putih 7.500. Awakmu lara tandhe? Ora. Wong ora. Kon malah tak takoni gak nyambung, berarti kon iku lara, Cuk, jancuk. Durung, Ci. Jere awakmu nang pasar tuku klambi. Ora. Lho wong ora. Ayo, gliyeng tagak kaya.
dongkele iki. Kon nang kene iki tak celukno paranormal tapi gak normal. Kok iso ngomong kon gak loro kon mau tak takoni gak nyambung. Jane kon iki gendeng ta? Ora. Ora. Berarti kon iki sampel. Ora. Ora. Berarti kon iki kumat. Ora. Kon berarti gak gendeng, gak sampel, gak kumat. Ora. Ayo. Kon gawe goro-goro ya kon. Nek anakmu iki biasa ora gendeng ora apa. Corong sih. Iki gak nemen. Lho, gak nemen apa? Masa ngono. Ya. Nduk, jarene awakmu ku jange ditukokno sepeda motor ki Suzuki Hondawati Yamaha. Iya ta, Nak? Ora. Lho, wong ora. Uteke kopior. Kon kok ngono kon? Iki mau tak takoni gendeng kok. Saiki ketemu kon dadi gak gendeng. Kosok. Dok. Ojo ngisi-ngisini wong tuwa. Mek kon ro kenyataane kaya nek aku isin nglairno kon. Ojo sampe keluargane si Omami Okta iki keturutan kondang dadi wong gendeng. Kon kate lapo? Kon kate lapo? Kon kate lapo kon? Kon setuju mek aku dirabi taji? Ora. Waduh, tak lemekane. Ana dukun mbokne anco ya taji. Kate ngerabi makmu kon setuju apa gak? Ora. Aduh. Kosek. Iki selep ojo kene iki. Aku nyonyor. Anakku ki gak iso ngomong apa-apa mek gak ngomong ora. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Iso nambani tagak. Kose, asa ketop. Kose, sing iso nambani ki anakku dudu aku. Sapa? Anakku gepeng. Celuk anakmu. Rupamu kaya iwak keting. Aduh. Kepacet anak. Pokoke iso ngangkat derajate wong tuwa. Aku digowepu iki yo. Kok nambani? Sing iso nambani awakmu, Nak. Gak iso aku, Pak. Gak iso aku. Kok gak iso? Kon iso tagak. Kon iso tagak. Kon iso tagak kon. Peng. Kon iso tagak kon, Peng. Kon iso tagak, Peng. Ora melu jane ditelunting. Jantunge iki ndok nisor. Bekakase ya ndok nisor. Wes sembrono. Bapakne gak iso nambani apa maneh anake kok sop kepiting ngene iki. Iso nak tambanono. Waduh, ya apa ya, Pak ya? Lho, Aslinya saya iso. Tapi lak rame wong wedi dikira sombong aku iki. Wedi dikira sombong. dikira sombong piye? Maksudnya lak rame-rame gak iso aku, Pak. Gak fokus. Oh, ngono ta, Nak. Tak coba ya. Jadi duwe prewangan ku awakmu. Iya, sih, tak coba ya. Demi ketok lho. Endi demite? Lho, Endi? lho. Lanang ambek wedok iki. Lho. Sing lanang gawe lorek-lorek. Sing wedok gawe kembang-kembang. Aku, Cuk.
Anakmu kurang ajar. Anakmu kurang ajar. Mosok kon jarine demit. Ajaran anakmu. Le, sing gelake nak. Kan? Ya. Lu iya. Nah, ya kan. Lho iki Nah, ya. sesuk anek jenenge nak iki. Heeh. Darmanto. Ya, Darmanto. Ah. Heeh. Lah iki sing lanang iki. Senang siapa sing lanang? Aku. Wes. Kira-kira. Loh, iki penyebabe. Ya iki bagai nyogok. Ya iki gara-gara anakku kesurupan. Atuh. Jadi. Wes, sampean gelem ditambani apa gak? Le, Mami Okta iki sogene wong daerah kene, desa kene. Hah. Tambah nono, mek ketemu jodone kon iso marasno anakku. Ya, Tak pek mantu. Enak. temen ya. Ya. Bapak lantu ya. Enak. Ya wes. Iki wong sugih ra iki. Maksud sih? Nek kok lagi montore bingung kok. Motor bingung ya oprek. Tak cobae. Ketok mana demite? Ini. Gak urunge demite awake dhewe, tak idoni. Tak idoni temenan. Kene rungono. Lha apa? Iku ngono prewangan didoni. Prewangan tahe lah. Doane nekano prewangan gak iso. Ana dhewe. Aki nak, Ya. ditambani nak. Wes, sampean ngalih sik, ngalih sik. Sampean ngalih sik. Iya. Ya. Ayo. Alah. Kira setan iki ketok. Cek tak kurai. Tak kurai ya. Angguran setan. Gua kali. Cek kurang ajare. Aku iki kok mbok kurang setan. Gregeten kon tak ijoni kon. Tak ijoni maneh kon. Wes, gelem sampean kakak. Tolong le. Ya. Bapakmu gak iso ngangkat. Nambani anake mama nak. Iya, tenang aja, Ma. Ma. Iya, tenang aja, Om. Umat kamu. Ya, tenang aja. Mami. Wes, sampean ngalih sik. Ayo, hush. Nang ayo. Ada aja kok. Ngelai. Sayang itu. Dikandani ku ndak gak ndak usiren. Sabar sayang. Aku ku ya cangkemku iku ya rasane koyo kram kena muni ora tok ae. Iya sayang. Demi cinta kita, demi cinta Aku kita. iki gak ngempet ngono lah goro aku iku. Tenang aja, engko tak tukono es. Engko tukono es yo. Iya. Es jus ya. Sayang, tenang aja. Demi dia mau kemana? Demi dia mau kemana? Tahu sih. Aman sayangku. Jenenge wong anake kate pacaran kok mesti diganggu. Lah iya. Wae ngono lho. Lah ya wong tuwek-tuwek sirik kae. Ndak apa gak ngono. Tenang aja sayang. Sayang. Demi deh. Demi deh. Bapakmu dengke. Sayang. Bapakmu dengke. Sayang. Ngene lho sayang yo.
Ya apa sih? Gelem ditambangi tak? Aja kari sembarangan lho ya, he. Sembarangan ya. Ora ngandel. Ora ngandel, Lah ya. mosane wis teko. Lu demite moro maneh. Anjay dile Pak Lu lu. demite moro maneh. Jojongane tak dingke roman-romanan. Ora. Sing ora sapa? Ora. Ora ngandel. Iya. Ora ngandel. Ora apa-apa. Rene. Tak takon Rene. Iki mah jelas ana sing ngatur. Akal-akalane rasa. Nggih, Pak. Kula, Pak. Kula abot-abote sakaken kali sinten Mbak Inge. Karo gepeng. Seneng kali gepeng. Lah sampean kali niki mboten nakor. Ora matamu. Ngene lho. Oh, dadi kaya ngono ku Mang. Kok Nggih. akal kene Kula- ngajar aku wong loro. Nggih. Ya bener rek. Pancen zaman biyen. Nek zaman biyen ku Apa, Cak? Ku nyusu gudel. Saiki, Cak. Saiki gudele nyusu kebo. Ngono, Cak. Dadi wis ora iso iki. Dipadakno biyen, Cak. Ini zaman. Arek wis padha senenge nang golekno dina sing apik. Dijelasno. Piye? Piye? Arek wis padha senenge. Senenge? Aja pencilaan ta. Tanggapno ludruk. Arek wis padha senenge. Nggih, leres, Nang Pak. digolekno dina sing Nggih, apik. Nek bener. kepengin nanggap ludruk sing apik pisan. Nggih. Ludruk Budi Wijaya. Ah, iki gawe lakon. Kae niku. Sik meneh bengi. Meneh bengi. Meneh bengi. Kita pundi, ku Pak? Nang lek Okta iki ndablek Okta iki. Meneh bengi iki Nang juwet tulangan. tulangan Sidoarjo. Bengi iki lakone apik rek. Waduh lakon apa? Lakone Api-api Kak, api. Idono, Pak, idono, Saiki Pak. elek atine tibake kok. Tak rusak pisan kowe engko tambahan. Bengi iki lakone apik. Lampor Gunung Kidul. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur Nggih. dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya.